Neng pinggir kali ayu moblong-moblong kowe tansah tak enteni nyang pasar tuku areng durung dilamar kok wis peteng. Doyong nang pinggir kali jare pamit rondo sawange ra bali-bali lara disamperke omahe cerarang ngamperke. Waru-waru doyong mas doyong neng pinggir kali ayu kinclong-kinclong kowe tansah tak enteni benang lawe kloso amo yen ra kowe aku emoh. Suwe ora jamu mas jamu godhong waru suwe ra ketemu kok tambah ayu endo kemak lonteng-lonteng kresapan nandeng jeng-jeng. S os S S os S Waru-waru doyong mas doyong neng pinggir omah ayu moblong-moblong penyanyine ora tau omah blarak disampirke omahe cerak ora ngampirke. Wes. Iki karang wis ora petuk. Piye kabarmu piye? Ngos prongos. Oh saiki ora. Ora. Piye, Bu? Bu. Iki karang hari kemerdekaan yo modele ngono iku, Bu. Wah. Aku yo dilalah kok yo nang kene iki yo oleh abrak loro. Kok yo merongos kabeh ngono. Ya ora apa-apa nandak kelek kompak kok. Kepayu to. Aku wis payu. Wis 7,5. Bane iki temu Ah, Samlo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, monggo sekseni niki arwahipun Edi. Barokah. Mau takon kok kursi roda ora gelem. Wis ngejak aku lho, Bu. Kowe ora kemaki we Bu nang kene, Bu. Yo lah kok. Oh, aku ora untukmu ki wis meresahkan. Aduh yuk. Siap. Dalan tumo. Ah, Apa? kowe ngerti ora, Ed? Ogo-ogo iki lho. Aku tak ora kowe mbok meleko je.
Iki apa ya payu nek mangkana bambu runcing ini iki. Kena gigi uang kembali, Mas. Ora ono untune kok. Kowe mlebu wae iki anu telu brongos kabeh. Kowe mlebu wae kono kowe. Kowe ora sabo. Kowe mlebu wae. Kepli. Wis Oh, kowe ki ora kanggo. Kowe lemu wis judong meneh ora kanggo. Nang kene kowe ndek bojo to? bojo. Pas. Kowe urung payu. Gini. Sesama brongos kita salaman. Yo, wong ngajoli ngomong tengah ki brojoli tai. Nah iki brongos, iki nomor 1. Iki nomor 2. Ya kowe nomor piro? Nomor 3 kowe ora pacong brongos kok aku kok. Kowe kon mlebu wae, kowe mlebu kowe. Iki tak siapke. Ora napa. Kowe napa kowe kuwi? Tak siap. Kowe napa? Siap gak? Aku iso siap dhewe. Kowe mlebu wae mlebu. Iki kowe kepantol lah mati kowe iki. Oh kowe iki getos pegatan. Oh, saiki ki grup rongos kabeh kowe rene. Iki carane weruh Markona. Kowe iki seneni Markona kowe iki. Wis brongos arep mangkal ora payu kowe. Golek irah mah repot iki. Arep ngono mesti kena untune kok. Ora rasa sro-sro, muni brongos sro-sroke. Nek rasa ngawaske aku nek brongos. Iki lho sing cetha brongos iki. Aku mau dakali nang jero. Nggon kowe untune dipasang wae pli aku tak sing ora ngono. Aku tak ngomongke bab merongos aku moh kok aku. Aku ora jijik kok kon sing merongos. Wong kowe ki nang kene wong edan kok ngono kok ya. Ora krungu. Ngadeg, Bu. Ya. Ora linggo. Kowe iki ben-ben weruh menungsane wong-wong iki ben weruh kene. Ya. Ayo siapke dike, heeh, kenalke kanca-kancane. Yo. Kenalke. Yo. Tangan kula kebo. Sahrukan saiki. Sarukan dak 100 Sahrukan. iki. Heeh. Sahrulkan. Yo, sampe iki sing untune jeplak sithik. Ki peli. Apa? Ki peli. Ki peli. Sing alon. Ki peli. Cah cilik ra. Ayo piye kok. Yo, sing kowe sapa? Pasang kabeh. Kopreh to jenengmu? Kowe sarukan to? Aku kopreh to? Aku nganu. Apa? Oh, aku kopian. Oh. Oh. Kowe ra sampe melu don. Kowe arep melu ini midun. Kowe ra sampe melu. Kaya anjar iki bagus. Wah. Kowe kok anjar kok bagus iki tok. Ayo. Siap, gerak. Mau siap. Madhep rene, gerak. Ayo kon ngingetke rupamu tok ngono kok. Kowe namatke rupamu jijik. Saiki madhep nanti to. Rono selatan to goblok. Biasane madhep Goblok meneh kowe. Tanggung to. Ngidul. goblok. Lor. Andi le. Ngit, Eh, jari sapa ngetan. Kok sok ngerti-ngerti ya. hadap ngulon, gerak. Goblok. Oh, hadap muka. Mu. Kanyo. Gerak. Lek munimu kok nganu gedawan untune sik. Ya ngene iki Aja ramu-ramu kamu. Oh, hadap ngarep gerak. Oh. Sedaya pamirsa. Aku mau nyanyi. Ya aku to sing gaul sing bagus dhisik. Sugeng rawuh. sing rawuh ki ra sugeng. Jayu barang rame sugeng. Ana Sri, Ana Sri. ana Juminten. Para tamu. Iki ki ora tamu undangan. Yo. Sulinge siapke. Kowe ora ngantukan kreminen ngantukan. Oh. Yo et yo. Ngantukan nyanyi. Ngantukan. Mas Nur. Kenalan saya Mas Nur. Wis kenal kok ya. Oh wis kenal. Heeh. Kae tapuk meneh modar wae iki kowe. Hei, cocok untune. Sing baksi iki. Dadus mungkul lantuk iki. Wah, Apa-apa dawa kabeh. iki iso mundur kok ora ndek ditapuk ngene iki. Kowe rasa senyum. Yo. Sugeng rawuh para tamu. Deloke wong brongos kabeh. Siap, Brak.
Ayo nanti. Ya Mas rukun Islam dilakokke yo. Ayo prakanca rukun Islam ya iku lima. Rukun kang siji kabeh pindhone ngakoni salat. Ping telone mbayar zakat. Ping pat poso ing wulan Ramadan. Ping limo haji kaping limo kaji lamun kuwasa. Ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami. Agama Islam sudahlah terang. Asal dawo Gusti Pangeran. Siap kene, masukane siap kene. Oh isin apa isin? Bu, nandake kowe kelak ya lek koncene akeh. Wis nek nggawa mayite kedolar ta, Go? Oh, kok aku dadi. Nek sampean nyebar ambulan nggawa mayit ki wedi ora? Arep wedi kepiye? Kok dirotatone kok. Oh, Ora asline mayite yo mesake nek kowe carane wedeni mlayu ora iso mlayu nek kena asam urat kowe ngah-ngi kowe iki. ora ngono kuwi kok njuk ngetokke wadine kok ngono. Siap gak? Kowe iki mbok aturan. Akarku aku. Oh ya. Piye? Gendena sing nyanyi kok. Yo jajal tak delok. Krungu lek nyanyi piye? Ayo. Oh. Teko mlaku dikit ya. Heeh. Lagu biasa ya. Kae nopo bocah kae jan wis nelongso tenan kok. Es paling ngono kae. Kelingan rikala urip bebarengan. Bunga susah kabeh dadi alangan. Senajan sedina mok mangan sepisan. Ati senang anggone urip bebrayan. Ning saiki uripmu wis mung mulya. Banjur lali rikala jaman semono. Mangan penak turu penak kerja penak. Anjur lali marang aku sing rumat anak. Tega tenan sliramu marang awakku. Mati kalu musuhe apa kedayaku. Saiki takkan janji-janjimu. Lali aku ojo lali anakmu. Anakmu saiki wis gede-gede. Pengen nyuwun pirsa sapa to ibune. Udan tangis atiku tambah nelongso. Neng atiku saya sia-sia. Ya pancen wis suwe anggonku lunga.
Aku ninggal anak bojo lan wong tuwa urip nang desa tansah kaloro-loro pancen wis dadi sumbat atiku yen durung bisa keturutan karepmu aku ora bakal lali breng wekasanmu wong tak jalo sabar ngenteni tekaku wah sak ploy suara petuk kok kowe iki joget yo mengkis-mengkis to. Ayo nandake semangat nganu kok iki 17 Agustus kok. Wah, mesok Kipli ketemu Yayang. Wah, mesok ketemu Bebek. Endi Pli? Yang mundi Pli? Kae, Oh, kae. Yo. jajake Pli. Ah kok saiki sandangane ora gorok to? Heeh. Biasane gorong mini. Oh. Heeh. Saiki muda ayu ti hewul. Heeh. Hewul. Hewul. Kowe ra kangen roti pli wae, Wul. Hei, Alah ra kangen nang sawit gedang wae. Alah, nang sawit gedange sapa? oh begini kae kowe sapa arek muni piye? Alah ro kowe barang kok kowe Samplo, ngopo. aku ra melu. Kowe kon mangkon ngeterke pasien malah roti hewul nang wit sawit rambutan kok. Aku nggawa kae. Apa ra yo, Wul? Ayo, Pul. Rene. Saiki Mas Kipli tambah ganteng lho imut-imut. Heeh. Apik to? Oh, dibangun di Prongos. Weh, ya sing tertib. Nganu-nganu apa? Aja muter-muter. Wah, ya. Wah. Aku tak namatke lek mangan kowe ngene. Tatune ora rata. Tatune ora rata, Bos. Lah nek tatu ping rau, bego kae. Krau. Ya ora wong jeneng indahannya wong Prongos sing ngono kok. Tokotke doyan ora. Wah, najis. Yo, lanjutke dikit yo, wajib terus ke. Monolan ya. Aku temonolan sasore ibu, aja kutelanan muda dikegoyo. Aku temonolan sasore ibu, aja kutelanan muda dikegoyo. Lucu monolan cengkir jari kulalon, kula pun dijamin kali wedhus. Monolan cengkir jari kulalon, kula pun dijamin kali wedhus. Monolan ku siji putar kaya roti, ayo padha ngaji nanggone Pak Kiai. Monolan ku siji putar kaya roti, ayo padha ngaji nanggone Pak Kiai. Kae anak kuntul mencane wit telo, negarane amora dedasan Pancasila. Kae anak kuntul mencane wit telo, negarane amora dedasan Pancasila. Mulya simbadar kupat kok dicampur santan, mbok menawi lepat nyuwun pangapunten. Simbadar kupat kok dicampur santan, mbok menawi lepat nyuwun pangapunten. Lho, cah telu iki piye to? As kowe konsep ora ado ku. Et. Nek latihane kok nang munggah ya et ah, Jan. Tanya aku lek. Nyanyi wing bingung kok nyanyi. Kowe kira munggah-munggah kok ngedon asam urat. Jajal, nyanyi apa we, Bu? Le, Bu, nyanyi apa, Bu? Nyanyi apa? Kowe joget. Joget Pli. Oh, sik kowe nyanyi sik. Kowe ora percaya.
Lagune selenge lho. Apa? Selengeran. Wah, kowe ora dialog kowe. Sekarang menungsane lahir gentes kok. Nyanyi. Pak joget mau nyanyi. Joget. Ya Jal, tak krungu suarane. Pak joget cerewet. Ojo ono supir ambulan aku sip. Ora. Kesamlo. Nyanyi, aku nyanyi joget. Siapa ke bedok? Kowe iki rame ngomong. Wes. Mik dodok monitor ditambahi Mas. Yo. Dodoke. Kethekku siji, mrengos iya kabeh. Kowe napa? Nyanyi sing apik. Ya apik. Ayo nyanyi tak rungokke tenan iki. Aku nek nang kene iki aku ora wani ngeplak. Aduh yo. Oke. Ora. Iki apa? Yo, sore-sore brongos kabeh. Brongos kabeh. Brongos kabeh. Ela elo ya leola. Elo. Sing bener lebar iki dunggahke ambulan ki repot. Heeh. Sing laras yo. Sore-sore domrongos kabeh. Sore-sore wujute kaya kene. Aku sama padha rame. Oh, Aku darah ngene iki ra wani nunuk ndasmu ya. toh. Ayo kowe yo kaya bagian ngono lho. Aduh. Rontok rambutmu. Yo. Ayo. Yo. Ya, lanjut ya Mas. Wajib apa ya Mas? Lanjut yo. Heeh. Madali ya Mas, madali ya. Iki piye to cah papat tiga lho, kancane sudah siap. Yo, lanjut. Oke. Yo, paketi-pati bong mari kita besok samba. Iya seperti lotong jadi moto bagus juga. Pati-pati bong mari kita besok samba. Iya seperti lotong jadi moto bagus juga. Opong sama epong madale. Epong sama epong kita kia gotong royong. Opong sama epong madale. Epong sama epong kita kia gotong royong. Pati-pati bong putih hitam salu-salu. Ora siap bingung jadi moto siapa tahu. Pati-pati bong putih hitam salu-salu. Ora siap bingung jadi moto siapa tahu. Epong sama epong madale. Epong sama epong salah saya mondol-mondol. Epong sama epong madale. Epong sama epong salah saya mondol-mondol. Lumayan. Kempis yo. Saiki wae lagu sing Mas Kadus wis iso. Ha iki nek lagu iki mbiyen polsenge anggere petak nang Kobro iki nyanyine kuwi. Joko Melarat. Heeh. Wes polsene lagu kuwi. Yo, ada muka. Wiwit biyen mula aku lak wis kandha. Aku wong nesta tanpa bondo donya. Joko Melarat wong tuamu pangkat. Aku ora koso urip moyo. Iki wis wancine kowe. Ayo suarane. Karo priya bagus sing padha sugiye. Ora nyono lan ora glelewong yen sliramu
tenan mbok anggap sepele. Rembulan senenge esok tempe sorene kati dele tresna momo abang-abang lambe Wiwit biyen mula aku lales tondo Setya kaja aku wong nesto laras wong tuamu pangan aku rekoso Oh yo, uripmu wis mulai kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugih getak kita gitu, getak kita gitu. Kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan mbok anggap sepele. Sajane siji meneh kowe iki mau kene kleru kono kleru. Heeh, apa? Jaranan. Oh yo. Nggih. Jarane kok jarane sapi, jarane yo jaranan. Toyo pabrik sabut sapi kelo.
jaman boyo segele apa-apa aku budaya kandene besar Neng sisih kidul tanah Jawa tumunung gede ombake Kamulya ora kendang golong-golong tanpa kendang saben Sembrono Kreta Kencana dadi titiane pasuryan dewa ora ana tandinge katon sumuna semangge ora angger dewa bisa nyekseake Rara Kidul Kanjeng Ratu ana Segara Kidul Rara Kidul Kanjumana Segara Kidul Neng sisih kidul tanah Jawa tumunung gede ombake gulung gumulung tanpa kendang saben wayah ora ana Jawa kang nyata wani sembrono Kreta Kencana ya titiane pasuryan dewa rana tandinge katon sumunar uga nyang semake ra angger dewa bisa nyekseake Rara Kidul Kanjeng Ratu ana Segara Kidul ngamarake ngawang awang jaga ngulang dorong lambang ketunggul ngumbar gagasan satemwadi kawa ngipi Pasri
Kidul kae apa manuk bala dewa pakalane apa onde-onde Jawa ayo para kanca asik agama supaya nek urip tetep bisa mulya manuk bala dewa Kidul kae apa ayo para kanca taat ring agama supaya nek urip tetep bisa mulya Sloko bathok ela elo sira menyang Solo oleh payung modho Sloko bathok ela elo sira menyang Solo oleh payung modho majate lolo wong mati ora obah yen obah mateni yen urip raga ibadah yo oh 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 ceritane wayang ramayangan ing negara Ngalangkotiraja Ratu Buta Rawana raja anggawe geger nolong Dewi Sita Masih ketep putih Asawana tamat Sisa dijamule Konangan Pendrajit lan patih Dengan lomba Orang gede-gede Yo Makete kampung Tatiara sosok muka nangis gara-gara Oh, Jepi Rogi. Jeh loro. Ayo siapke. Numpak jaran nggo lagu anyar. Wis, yo. Madhep rono dike. Madhep rono, madhep ngetan kabeh. Ayo wong iki yo ora cukup taline kok, Bu. Heeh.
Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku kasa tata ilahi Sirama menyang sallallahu payung foto Mendeloloba wong mati ora oba yen pamedane bocah nurut golek duwe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad Ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Wes, arep joget model piye kowe? Ayo. Wah jarane mesake wi, Bro. Sikro ngayokyo angayai karya pakarya apa neh? Piye? Apa lagune apa? Oh waroan. Ayo. Musiknya sih bener ya. Zaman wis akhir, bumi ne goyang. Akale juter ane goyang. Zaman wis akhir, bumi ne goyang. Akale Ya Rasulullah, ya Rasulullah, salamu alaikum. Ya Rafi'ul Zari wa Karati. Afatayati, afatayati rodalami. Ya uhailatu, ya uhailatu. Wes ganti lagune. Hop. Oh. Wes ki pliro kebo kono, Bu. Mepet kono, Go. Malah glekak. Iya mepet kono dike, ngadeg. Tak pipin aku. Kono pli. Wes ngetan kono. Wes manut aku kudune. Oke. Masih sehat? Iya dadi. Oh. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia, selamat datang semua riang hati. Kedatangan bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Kami dengan hati suci dan mulia. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami, salam bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami semua, kedatangan ibu bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan mulia. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Wes, aku wes kok. Wes. Jaluk mic. Ya pamit. Oke. Kok tak pamit ke? Kowe meng nyanyi halo aku susah. Argil. Pengumuman Kanggo Mas, sekian dan terima kasih. Sambungkan dari Bali. Sambung. ya. Buat mbak-mbak sing ayu-ayu, khususnya sing melundung-melundung ngene iki. Nggih. Ngenalke kula duda lho.
Aku tak ngono kuwi kalingan. Ya, heeh. Ya wis Mbak ya. Sekian dan terima kasih. Aku arep bali. Napa? Napa? Ora ya wis. Mbak I love you, Mbak. Hei, Narto. I love you, Narto. Oh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ije makaten menggah dagelan tim modelan saketan seni stok awedar mbebile wonten kelih hilafat kekirangan saking arah saking kemawon estu namung guyonan gagap menghibur panjenengan. Nggih. Cik, kurang. Cik tambahi efeknya, cik. Di monitor efeknya kirang segede mas tambahan yes. Ketiplak, tambahi ketiplak. Apa sih sih? Ketiplak. Halo, wis banter. Bisa diripon diperhatikan sebagai pengumuman pilih malam minggu Satya Kodar bagi pentas wonten ing dusun Dukun Setunggal. Diperhatikan tanggal gangsal September Satya Kodar bagi pentas wonten ing dusun Semawung Tambaan Muntilan. Kajakan tanggal 6 September Setya Kodar badi pentas wonten lapangan Garunan Kecamatan Dukun. Ketiplake Mas, ditinggali ketiplake. Tambahin malih kirangan kasih abot nih. Pun masuk. Oh.